Koncar Moktiar Kang Kantong Tadang Jinglang Nektu swasana wonten sajroning alun-alun alun-alun Ngalengka Dirajaya manweh pas padakno katon indah lan uga katon asli lenggah Ngalengka Dirajaya manweh was lah ya Katon mantelung lompat-lompat ana sajroning kraton ya Katon petak wujudipun ananging kesit lelayune. Coba tak pas-padake. Kae sapa pawongan kang tembus sajroning kraton Ngalengka Dirajaya. Coba padakno mandeg-mandeg satriya. Hei apa? Nah. Lolo. Tak parani tekan kene jebul mlayu mancolot mangetan. Coba tak tuntutane kae sapa putih wujude. Kaya mau sajak pawongan ora nrimake aku jingkrak-jingkrak mlayu mancolot. Ana sajroning kraton Ngalengka Dirajaya man. Kae sajake rumabang kantong anggodo anggodo. Yen kaya manggon-manggon tak mlayu ngidul meneh. Coba mlayu ngidul. Ya. Lah. Woi. Pas. Lah. Nah. Meh lah wah tak parani ngalor mlayune ngidul wah pancen kesetenan sajak-sajake kae pawongane katon Anoman kang badhe boyong dening Dewi Sina mandeg dhisik mandeg wah minum sprint hop sajake ora nrimake anggonku lelayonan ana sajroning katon ya anggodo kene tuntut ana sajroning layon kuwi Anoman adep ana hey yo wow wah hey ho yeah up sopo yang panjang anggodo Seti Mambara iki coba tak gawene gager kraton Ngalengka Dirajaya. Aku kepengin boyong Dewi Sinta lan uga bakal tak obong. Bakal tak obong dadi areng. Wah. Lah, ho, he, ho. Lah. Ya. Hey. Dong. John. Yuk. Os. Sadake anggota wis ora ngober lelayon kuwe.
laksanake lan uga bakal tak obong sakabehing kraton Ngalengka Diraja. Dosa muka, dosa muka. Iya iya iya. Oh. Ya ya ya. Oh. Oh. Ya ya ya.
Batara ya iki kasekten mami maragane lena dadya bentane bumi Dewola walik gosok weh Dewa Baduy kaya weh oh kepara tendang kowe alomang kowe wani ngopo kalek diraja weh aku ora trimake yen kaya mangkono kowe mati dening aku apa aku mati dening kowe Mas ora bisa mlayu tokno kekuatanmu aku gotokno kasektenmu iki lho aku sampe mati lah dalah bocah cilik karo bocah gede perang-perangan kowe arep mlayu ning ndi man kowe tak gujer rasa jebul ora iso polah kowe mau tak uber mancolot kidul mancolot kulon mancolot ngetan ora apa-apa iya goblok kok dening aku yen kaya ngono iki lho tampan ana do anggodo pedian ora apa-apa mati ngajak main-main dening aku lah dalah bocah cilik iya neng kesit rusa banget kok mati dening aku pecah jasmu anggota bloko ngatemi tak goleki ngalor ngidul ora ketemu jebule kowe meru jaranan ning ngatemi ora tekes ati iki ngemis tresna sing tak suwun triramu mbok ya rumangsa aja dumeh saiki dadi wong kondang eling janjimu biyen nalika ning sora gedang raja kuwi kang dadi sasine yen sriramu bakal tresna sak lawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane bareng dadi sinden kondang karo aku malah dek ngatemi sriramu pancene ayu dek ngatemi jogawe lara atiku aku ngerti swaramu akeh sing nunggu sapa wae do kepincut esem lan guyumu eleng-eleng dek ngatemi ndok ya eling sambar musing adan kang dadi pepeling nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan
tresna. Mas Kirun. susah ing sadendinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimake lara tresna kaya ngene rasane pikir rumangsa marga saiki uripe mulya ayo wis titiwanipun anggodo dalasan momen kemarin nyuwun pamit yo mangkoe lalu go samangke kalajengaken dening lan uga katindakaken dening para satriya-satriya saking Tari Singamaro. Ayo lingkir Dimas. Dimas cilik karo Dimas Jabrik.
ha ha. Geludak